بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minha ifsya'us sirri. Wa minha lani pustangah saking afatul lisan ya, resikune cangkem. Di antara bahayane cangkem nek cara napi ifsa ulisan afa tulisan nobape lho. Di antarane bahayane cangkem yaiku ifsa usiri, nyerita-nyeritakno rahasiane wong. Nyerita-nyeritakno rahasiane kanca-kancane. Nek ana kancane ndek rahasia dicerita-ceritakno, iku termasuk dosane cangkem sing paling gede. Hati-hati lho. Nek sampean ngerti ana kancane duwe rahasia, lho, apa meneh rahasia kaelekan aja pisan-pisan diceritakno kancane. Dosa gede. Sopo sing biasa cangkeme seneng nyeritakno kaelekane kancane, iku elek-eleke tata krama. Ayo wedok ta lanang biasae diteni ku. Hati-hati wedok-wedok cangkeme dijogo. Aja sampe cangkeme digunakno kanggo nyeritakno kaelekan-kaelekane kanca-kancane. Wawau dai ifsa usiri. Wawau ifsa usiri. Iku manhyun den larang. Iku larangan agamu. Lima fihi lima krono barang fihi kang ing dalam ifsya usiri minal idai songo ngelarak noati. Kita masuk ngelarak noati. Ngelarak noati ini koncoku dosa gede. Watahawun bihakil asdiko. Watahawun lan padan wek ngarepe mau akhir asdika lan sembrono ngono ya, sembrono bihakil asdika dika kelawan tugas-tugase kanca-kancane lan tugas-tugase kanca-kancane. Hati-hati nek ana tugas-tugase kancane aja sembrono. Apa meneh katik kancane duwe kesalahan aja pisan-pisan dicerita-ceritakno. Nyeritakno kaelekane kanca iku gedhe-gedhene dosa gara fitnah gak karu-karuan. Ayo kok ira karo Iran sampai peperangan mati pirang-pirang puluh juta, goblok namanya itu. Wis diteni temenan kudu rukun karekno Indonesia tok. Ditata cek rukun padha islame. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika al hadis bainakum amanatun. Al hadis utawi cerita-cerita bainakum antarane sampeyan kabeh amanatun iku titipan kudu dijogo jerumpian amanat. Kenek mana amanat mana nih macam-macam yo kenek. Tadi nih ono sampean rembukan karo koncone. Iu koyo koyo titipan to koncone. Ojo di dum gak karu-karuan. Iku gak refit nah. Wong sing sok nyerita no kaelekan koncone. Ini kilo sing gak tadi sumber refit nah. Saya ke mulai titik tadi nok negoro iki sampe negoro eker-ekeran gak karuan gara-gara apa
Ya gara-gara wong sing senengane ndolek iso oleh salah kanca, ndolek salah kanca, apa maneh salah urusan undang-undang agama. Undang-undang agama iki yo perselisihan iku mulai zaman Kanjeng Nabi sudah ada. Siji pendapat iku mulai zaman sahabat wis pirang-pirang, aja digedhek-gedhekno kaya wong paciran. Gedhek-gedhekno siji pendapat mudah dadi gegeran memalukan. Dan ini sama dengan lo calon ini tadi mimpin agama sak negara temenan ojo sok biasa dolei salai konco dicerita-cerita no iku ngarai sumber fitnah faif sa usiri utawi nyerita-nyerita no rahasiane konco nyerita-nyerita no rahasiane konco khianatunuku cidro cidro bahasa Jawa asli lo cidro yo. Apa? Gak kena dipercaya. Nek sampean senengane nyerita-nyeritakno rahasiane kanca berarti sampean gak kena dipercaya. Gak iso dadi DPR. Gak iso dadi camat, gak iso dadi petinggi nggare fitnah. Joko cangkeme nek pondok kaya ngene iki lho, hati-hati nek pondok tugase joko cangkem. Ditoto, ditoto, ditoto. Nduh kaya apa? Wa min halan iku setengah saking afa tulisan maneh padha rujuke ya mindane bahayane cangkem. Dosa-dosa sing timbul gara-gara cangkem. Cangkem iso wae cangkem sampean. Apa cah? Al-kadzibu yaiku mbucuki. Kenek goroh ya kenek. Goroh utawa mbujuki padha wae goroh mbek mbujuki iku. Fil qauli ing dalam pengucap. Awas sampean kabeh lanang-lanang sama duwe cangkem lho. Aja pisan-pisan cangkem digunakno mbujuki. Iki dalile lengkap lho ana kitab Ihya iku Quran hadise. Larangan agama sing paling berat iku mbujuki. Bujui gunakno cangkeme, cangkem gunakno ya bujui kancane belai, belai, belai. Garane penipu, dari bujate masyarakat gak karu-karuan. Termane wal yaminan sumpah, iki sumpah urusan bujui lho. Lah ya wong bujuki kok sampai demi Allah, demi Allah. Demi Allah. Wis tak tuku padahal durung. Demi Allah wis tak bayar padahal durung. Sumpah-sumpah dengan tujuan belani bujuki ku gede-gedene dosa. Cepisan-pisan saman wani demi Allah lho, nek teman-teman gak tepak. Ojo demi Allah dike alat bujuki. Wah, iku enggak kena dipercaya karane. Itulah gambarane. Wa wa min qaba'i dzunub wa wa utawi al-kadzib. Al-yamin ya kena iku min qaba'i dzunub setengah sing gedhe-gedhene dosa, dosa. Dosa iku tingkat kecil kalau tingkat besar. Tingkat kanak-kanak karo tingkat dewasa. Gede-gedene dosa yaiku mbucuki, sumpah bohong. Sapa biasae awas lho. Nek kanteng kata-kata dosa sing paling elek, elek-eleke mbucuki kok pake iku. Gede-gedene ya kena, elek-eleke ya kena, manane kok pake. Gede-gedene dosa, elek-eleke dosa, makna asli kobihatun Allah. Dosa yang paling elek gak ana ngungkuli mbujukan. Dosa yang paling elek gak ana ngungkuli sumpah bohong. Sapa ditani wedok-wedok cangkeme dijogo iki ngajine ngaji bab tata krama. Nah kene gak usah diceritakno Quran hadise teman-teman kono dawuhe Kanjeng Nabi. Waqala ngendika sapa Rasulullah sapa Kanjeng Nabi maneh aidon hale maneh Kanjeng Nabi ngendika maneh ja iyyakum wal kadziba fa innahu minal fujur ma'al fujur wa huma finnar
Iya aku wedi sira kabeh ati-ati lho nek kanjeng apa sing ngendika ati-ati lho wal kahiba ing bujukan fa innahu iku salah jayo jeneng bener fa innahu minal fujur bukan ma'a tapi mina. Nah ini kan di nun tapi tulis ngisore gak apa-apa. Fa innahu minal fujuri fa innahu saat temene kadzib saat temene bujukan iku minal fujuri setengah saking kenakalan-kenakalan jarum pian maknanya lacut kenakalan-kenakalan yang paling kelas kakap apa mbujuan jarum pian maknanya kelacutan-kelacatan yang kelas berat apa mbujuan wahuma utai karo-karone kadzib lan fujur wahuma utai kadzibun lan fujurun mbujuan lan nakal iku finari ing dalam neraka wong sing bujukan wong sing nakal karo-karone bisa neraka panggonane ayo sapa kare sing nakali lacut jare wong biyen neraka panggonane sapa sing bujukan wit-wito iku neraka panggonane iki undang-undang agama lho Kanjeng Nabi sing ngendika. Wes terus emane waminda al-ghibah waminda lanus tengah saya afa tulisan mana dosane cangkem resikune cangkem al-ghibah diaku ngerasani jadi cangkeme sampean iku aja biasa digunakan kanggo ngerasani ngerasane kok enak banget warung bareng ngombe kopi sak gelas gak mari-mari sampai rong bengi ono ae penggenek warung apa ngrasani kate nek warung aja suwi-suwi nang diombe ceglok-ceglok nang bayari nang nyingkreh wong kate tengok-tengok warung kopi iku rata-rata ngrasani rata-rata macem-macem dadi aja suwe-suwe warung silakan tapi aja suwe-suwe kok gedhe-gedhene dosa sing dadi ana menungso mlebu neraka ngrasani iku dawuhe Kanjeng Nabi lho pitung puluh macam dosa yang gede ini gak karuan gede ini kanya Nabi ditakoni yang paling gede dosanya nopo kanya Nabi ngerasani soalnya apa ta sama ini ngerasani aku gak bisa melebus warga sama ini gak njuk sepura wong sing sama ngerasani apa njuk sepura ngelunda sampean jadi menyolong pitik dibalik no aman barang ngerasani ayo gak njuk sepuro gak iso mlebu swarga tetep bisa totalan no akhirate miskola dzarratin syarra yaro sak semut budak sampean ngrasani tetep bisa totalan aja meneh sak kebu-kebu Qur'ane ngomong ngono miskola dzarra sak semut budak saking cilik yang ngrasani tetep totalan bisa no akhirate qala Allah taala ngendika sapa Allah taala Gusti Allah ngendika no Al-Qur'ane wala yaltab ba'dukum ba'du ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maita fakarihtumuhu wala yaltab ba'du ojo rasan-rasanan ba'dukum setengahe sira kabeh ba'dun ing setengahe sampean kabeh bocah sakmene akeh ojo saling rasan-rasanan sing iki ngrasani iko sing iso ngrasani sing iku ngrasani iku sing iku ngrasane apa ayo kono gak ana titik-titike wedok-wedok cangkeme dititeni iki duga bukan kok ngandani sampean lho sampean ditugasno mbek Gusti Allah ngandani masyarakat wedok-wedok tugas sing ngandani masyarakat nalikane kumpulan tahlilan selawatan selametan jolali dikai pengajian masyarakat dieling no koyong ini kilo hati-hati lo cah ojo nganti rasan-rasanan iga iso melebu swarga janji besok turun di damek no no akhirat lan damek ini antri kadang-kadang sampai ewonan tahun sampai disindir mek Gusti Allah rasanya ayo khibu ono to seneng ahadukum sopo salah si jining siro kabeh ayak kula ingin temangan sapa ahadukum lahma akhi ing daginge koncone ahadukum
lahmahe daging koncone ahadukum maitan hale wis mati. Isindiran lho. Saman dikai daginge kancane sing wis mati disate doyan sampean. Ngrasane wong contone kaya mangan daginge kanca. Sah mosok kancane kok daginge dipangan diirisi disate. Iku dosa gedhe ana luwih gedhe dosane apa ngrasani kancane. Padha karo ngetoki daginge kancane samar sate. Enak rasane ya ngono ku. Gak kerasa lali nek iku daginge kanca. Fakari itu mongko sengit sapa sira kabeh, sengit sapa sira kabeh hu ing ayak kula mangan mau. Hu ing ayak kula. Hu ing aklu ya kenek, hu ing mangan ya kenek. Mangan daginge kanca. Gak kira gelem sampean dikon mangan daginge kanca. Jajal sapa sing gelem nelek peso no, nembokongi koncone diri sate. Gak kira gelem. Iku dosane gedhe ana maneh sing dosa luwih gedhe apa? Lah kok ngrasani kancane. Iki Quran ja, ngene iki sampean bolak-balik ya, sampean maknani, sampean arteni, dibolak-baliki. Bulan baleni iki gawe angen-angen sampean untuk besoknya wis gedhe diceritono tengah-tengah masyarakat. Kita ini temenan sampean calon ceritono tengah-tengah masyarakat sak Indonesia lho ya sampean iki. Sing mesti toto sampeyan akeh gak ana corona. Sing ngaji biasa bae, desek-desekan, pepet-pepetan. Sing Joko TV lho, jiwir kupinge ngono. Keamanan Pak Wandi parani. Kupinge dijiwir lho. Joko TV kok mati urip. TV diwasi wong sak Indonesia lho jah, temenan keamanan sing gede-gede. Wong sak Indonesia ndelok TV pondok. Mosok TV ini mati urip. Ono bae. Parani ning pondok rono sing Joko TV jiwir kupinge cek mododo ngono. Ono bae. Wong TV kok mati urip. Loh, mati mana, urip mana. Ya, diteni, radione diteni, nanti kaya TV ini. Soalnya bapak saman, mbok saman, saiki muter TV lo Cah Tuban, Bojonegoro, Rembang. Nah, nek TV ini mati urip ngene, ndelok apa nih? Oh, no way. Wes, jaro, mati urip, wes, sampe ngaji urip terus. Ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika, kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Kullul muslimi ta sekabeh wong Islam. Alal muslimi kanggone wong Islam liyo sampeyan karo koncone iku haruman haram opo damu getiye muslim sing arep lho. Dadi aja sampe ngetokno darahe koncone. Mosok cah kancane kok dibacok. Ayo kancane kok dijojoh. Delok nang Jakarta sing disuduk. Nang TV ku lho, ana sing dibacok. Lah ya podo islame kok bacok-bacokan. Podo islame kok dadakan suduk-sudukan niku ajarane sapa? Ki lho Kanjeng Nabi sing ngendi kok aja sampe lho sampean besok sampe lho dadakan bacok-bacokan kaya Madura. Endi anakan Madura iki? Karena kau celore tawas, ojo kadek suduk-sudukan haram hukumnya. Wamanulan bandane muslimi, sing arep yo. Bandane konco saman haram lu kanggo sampean, nek sampean colong. Ojo musanan wae kancane dadaan dicolong. Senajan opo ndok latihan nyolong sandale koncone. Nyolong kelambine koncone, kelambine dititeni temenan bolak-balik tak elingno, kudu ana operasi awas lho, kambi kudu ditulis jenenge dhewe-dhewe.
nganggo spidol sing gak iso ilang iku, sik durung ana ditulis. Awas dosa nek lambene durung ditulis. Mundak apa membingungkan. Soale pakan sampean diumbah nganggo alat satu. Yaiku sekali umbah sampai pirang-pirang atus. Ngene gak ana jenenge, mundak membingungkan. Kejamane ketu gak iso dijenengi. Lambine, sarunge, wedok-wedok kabeh iku dijenengi lho nganggo spidol. Tugase sapa? Tugase ya pimpinan-pimpinan kamare. Dileki. Termasuk sing haram maneh kanggone kanca-kancane wa'irdu lan jiwane ngono ya. Jiwane muslim sampean gak kena ngrasani kancane iku arane jiwane. Mosok kancane dirasani. Irdu ku jiwa, jiwa ku jeroan rohani sampean jenenge irdun. Ya bener gak ngelokno raine, gak ngelokno matane, tapi ngelokno jiwane. Medhit iku arane rupane jiwa, loman iku rupane jiwa. Lho, kereng rupane jiwa, sabar rupane jiwa. Iku arane irdu, irdu niku rupane rohani. Yes. Iki haram lho, sampean saling olok-olokan, saring mangkel-mangkelan, mangkel irdun. Nek malun, colong-colongan. Damun sodok-sodokan lho. Iki, utamane kudu iso ngateni haram nyodok kancane, haram gepuk kancane, haram nyolong duwe kancane, haram ngerasani kancane. Ikan jenah bisa ngendiko, sampean kudu apal ngene-ngene iki, engko dalil nang masyarakat. Dilatih nalikane nganggur untuk latihan omong. Sampean tak butono untuk ngomong di kalangan masyarakat. Wa qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aidon halimane kanjeng Nabi ngendika maneh ya. Ya masyaroman amana bilisanihi walam yu'min biqalbi. Sampeyan iki sasarane ya masyaroman golongane wong. Sampeyan akeh lanange wedoke amana kang percaya marang Allah, kang iman kabehane, iman cara Arab, cara jane percaya Gusti Allah. Sopeman bilisani kelawan cangkememan. Walam yukmin lan ora percaya, ora iman sopeman. Ora percaya, ora iman bikol bi kelawan ati neman. Ati berarti rohani. Wong-wong sing cangkemetok muni aku wong mukmin, aku wong mukmin, tapi ati ne wong munafik. Mbucuan. Cangkeme kaya wis gak mumpakat omongane apike tapi atine elek. Contone atine elek cangkeme apik seneng ngrasani. Latar tabu aja padha ngrasani sapa sira kabeh. Dadi wong sing seneng ngrasani Kanjeng Nabi dianggep dudu wong mukmin. Soale apa? Wong ngrasani berarti atine gak mukmin. Ane gak mukmin, aduh bisa urusane no akhirate abot sanggane. Al muslimina ing wong-wong Islam kabeh, temenan pesene Kanjeng Nabi. Nek teman-teman sampean percaya marang Allah, nganggo atine aja seneng ngrasani kanca-kancane. Wong sing seneng ngrasani koncone berarti gak mukmin nganggo atine, mukmin nganggo cangkeme tok. Lah sing diperiksa Gusti Allah bisa iku ati rohani, bukan jasmani. Kilo dalile kabeh hadis nek wong ngrasani besok gak ditampa Gusti Allah. Wong sing seneng ngrasani gak ditampa Gusti Allah. Ngrasani barang biasa lho. Iki dawuhe Kanjeng Nabi, iki dawuhe Gusti Allah, jangan dibuat main-mainan lho. Wala tatabi'u auratihim lan aja niti-niti sapa sira kabeh. Niti-niti cara kuno ya, cara saiki aja ndoleki sira kabeh. Auratihim tambahi alif ya marang ngarepe ro aura alif ilang tihim. Ing kesalahan-kesalahane al-muslimin.
Pesene Kanjeng Nabi maneh aja pisan-pisan sampean seneng ndoleki salahe kanca-kancane. Wala tatabi'u auratihim. Ayo, ditene iki dawuhe Kanjeng Nabi lho, aja seneng ndoleki salahe kancane yo. Sing senengane ndoleki salahe kanca dilatih pelan-pelan, pelan-pelan sampai waras. Sampai gak seneng ndoleki salahe kanca. Wong sing seneng ndoleki salahe kanca ku tata kramane Allah. Lah ngene iki angel banget tambahan-tambahane iki gak dibetah-betahno. Jaman mondok kaya sampean ngene iki. Fa inna usah temene kelakuan titik telu ya kelakuan niku iku pemisah karo artine. Fa inna usah temene kelakuan iku man utawi sapane wong. Tatap ba'a aurata akhihi. Tatap ba'a iku makna asli bae ya cekak bingung ya. Aja makna niti-niti kok gak penak. Iku seneng ndoleki sapa man. Tantang Pak Ayu seneng dolei sopeman maksudnya niti-niti aurata akhihi ing kesalahan-kesalahane kanca-kancane man. Sopane wong sing seneng dolei kaelekan-kaelekane kancane, seneng dolei kesalahan-kesalahane kancane, bagaimana? Gustang diampekannya Nabi tatap Pak Allah aurata dolei sopo Allah kenek niti-niti sapa Allah ya kenek aurat tau ing kesalahan-kesalahane man wong nek senengane ndoleki salahe kancane sapirake kesalahan sampean samar kaya apa didoleki Gusti Allah lho kaya apa dadi wong sing senengane ndoleki salahe kanca mesti neraka panggonane soalé dosa sengedan kaya apa samare nek didoleki Gusti akan tepung ketemu konangan-konangan krungu kupinge wedok-wedok wis aja sik seneng ndoleki salahe kanca aja kare seneng ndoleki salahe tangga soalnya nek sampeyan senengane ndoleki salahe kanca salahe tangga sak pira samare salah sampe didoleki Gusti Allah dibongkar. Waman tatap ba Allah, waman utahe sapane wong tatap ba iku niti-niti sapa Allah. Panasti ya, cek gak padha mbeng arep. Waman utahe sama tatap ba ndoleki iman, ndoleki sapa Allah Gusti Allah kenek. Waman utahe sama tatap niti-niti sapa Allah ya kenek, ndoleki ya kenek. Sapa Allah aurata ing kesalahan-kesalahan iman. Sampane wong sing kesalahan-kesalahane didoleki Gusti Allah. Sampane wong sing kesalahan-kesalahan diseleksi Gusti Allah. Yufaddihu. Mongko meleh-melehno sapa Allah. Yufaddih mongko meleh-melehno sapa Allah. Bu ing man basa kuna lagi Jawa kuna ngerti meleh-melehno. Waduh diceritakno ana tengah-tengah masyarakat sampai wong e nelongso. Sama ngakuni dosa nak juru genuk tutupan kekep dibongkar Gusti Allah ya pacar nak juru genuk tutupan kekep eling barek bojone tanggane dibongkar ini sama kepingin salah sama gak dibongkar Gusti Allah ojo pisan seneng bongkar salahe kanca ojo pisan seneng doleki salahe kanca mudah salah sama didoleki Gusti Allah dibongkar Gusti Allah. Wala fi jawfi baiti senajan ing dalam jerune omae man senajan ing dalam jerune omae man senajan sama ngelakoni salah lho nak jeru kamar kancing rapet gak ada sing ngerti lho dibongkar gojayo kan biar nak jeru kamar kamu kok kancing rapet pacaran eling diumumun saudara-saudara belahi ya man. Wes, tapi iki kena uga diarteni donya lho. Nek diarteni donya, nek sampean seneng ndoleki salahe kanca, engko salah sampean nok donya konangan. Malah krungu kanca. Kadhe ana sing seneng ndoleki salahe kanca, mun tak salah sampean kebongkar gak karuan, sing bongkar Gusti Allah. Nek donyane iki kena diartene nang akhirate kena diartene nang donya ini kepengin sampean belingo kaya apa gak konangan keamanan aja pisan-pisan sampean nyeritakno belinge kancane
tapi ini sama seneng cerita membelingi konco nih konangan keamanan sama ngelakoni beling sengitan-sengitan artinya dulu kok ingin ini carane kene ngarteni dititeni usaman tirok no saman cerita no gidawe Kanjeng Nabi wa andulan soko Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi ngendika iyakum wal ghibah fa innal ghibah asyaddu minaz zina diteni temenan iki iyakum wedi sira kabeh wedi sira kabeh wal ghibah ing ngrasani ati-ati temenan cahyo aja pisan-pisan sampean seneng ngrasani Kanjeng Nabi kare ngendika iya ku wah mesti urusan udang di balik batu abot sanggane sampai Kanjeng Nabi ngendika hati-hati temenan yo aja sama seneng rasani soalnya apa to fa innal ghibah sak temene ngrasani ku asyaddu luwe abot dosane luwe abot resikune kene luwe abot dosane minaz zina timbang dosane zina ayo zina ku elek-eleke kelakuan lho lanang-lanang demeni cawedok didemeni calanang karena perzinaan sampai kedatian zino dosane gede ono sing lebih gede ngerasani dosane ngerasani iku lebih gede timbang dosane zino Kanjeng Nabi sing ngendika ngene-ngene diteni cawedok-edok ya wah iki dawuh Kanjeng Nabi lan sampean kudu iso dikit dalil no tengah-tengah masyarakat fa innal ghiba asyaddu minaz zina ya apa lo ya dieling-eling carane ngarteni kene carane maknani kudu iso li anarojula karena saat temene bocah lanang ya wong lanang iku idha zana nalikane zino sopo rojul nek sampian ngelakoni zino mbek cawedok cawito ngelakuni zino mbek cah lanang watapalan tobat sapa rajul samane tobaté kapok gak ilok mari salat gelem ndonga astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih kula tobat Gusti kula kapok gak ilok tobat bukan cangkem lho tobat ku ati perasaan ati sama dia kapok gak ilok gak bakal ngakoni zino maneh itu namanya tobat faya tubuh mengkau nompo sopo Allah nompo tobatnya lho nompo sopo Allah alaihi ing atasnya rojul yo sakpiro gede nih sampean ngelakoni dosa nih sama kapok gak ilok disepuro Gusti Allah sing ngendika lagi Kanjeng Nabi sing cerita lagi contohnya paling gede kaya Sunan Kalijogo nakali kaya apa biyen ya bareng tobat malah dadi wali songo sing nomor siji Sunan Kalijogo Sayyidina Umar ceritane kaya apa biyen wis entang ape mateni Kanjeng Nabi lho bareng tobat malah dadi api-api menungso nomor loro sausia Abu Bakar sak donya Abu Bakar nomor siji Umar nomor loro nek Jawa Sunan Kalijogo nomor siji asale sapa mergo wis kapok wis gak nglakoni dosa maneh sampean ya mbeling kaya apa bocah Surabaya akehi anakan polisi pirang-pirang kene lho wis nang leren nang kapok aja mbeling maneh kaya jamane sama sekno omahe gitulah gampangane tapi siji ya wa inna sahibal ghibah saat temen wong kang ngelakoni ngerasani wong sing praktekno kene ngelakoni ngerasani siji mek sama ngerasani koncone la yughfar lahu kaya nda sik dirubah hatta yaghfir lahu sahibu la yughfar ora bakal den sepuro la yughfar ora bakal den sepuro sapa lahu sahibul ghibah nek sampean ngrasani kanca sampean ndak bisa sampean njuk sepuro nang masjid astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim ndak bisa lah terus kapan isone
di sepura nalikane ngrasani kanca hatta yaghfir lahu. Saengga nyepura, hatta yaghfir saengga nyepura lahu maring sahibul ghibah. Lahu maring sahibul ghibah sapa sahibu kancane sahibul ghibah. Sapa sahibu kancane sahibul ghibah. Sama nek ngrasani kanca sampean gak kira disepura mbek Gusti Allah. Dosa sampean ngrasani sampai besok no akhirat. Selagine sampean durung njuk sepura ring kanca sing sampean rasani. Wani njuk sepura kanca sampean rasani, Kangkang aku mari ngrasani sampean sepura nek gak wani. Ngrasane wae tempil ngono mari buyar. Dan hati-hati cangkeme wedok-wedok dijogo yo aja bisan-bisan digunakno kanggo ngrasani koncone ngrasani tanggone. Lah ngrasani iki sumbre biasane keng jandoman pinggir dalan apa maneh marung kopi gak mari-mari bubra. Wis lampe wiritan koyo nok pondok. Mulai maghrib sampai isak wiritan bukan main lho. Mulai jam itu sampai jam loro sekolah bukan main. Mari asale maghrib diniyah. Mari sak sampai jam roh diniyah, wah luar biasa. Cek gak digunakan kanggo ngrasani, ae delok ta ngene kaya apa sekolahan sak donya prai kabeh. Kene tok gak prai. Kuwi lah critane. Ya. Diteruse kok dilungkah kiai ke teko. Ndhe arek tau ngagung ning pondok. Kok dilungkas ayo sing duwe pabrik ana ring pondok sesuk temen maneh rong bis arene kiai-kiai ana bae mergo apa kok pondok gak prei kaya ngene iki habis wamina niat namimah wamina lan setengah saya afatul lisan maneh ya padha maknane bahayane cangkem resikune cangkem dosane cangkem ya kenek anamimah utawi adu-adu ayo siapa senengane adu-adu koncone nang diduja adu-adu gede-gede ini dosa Quran ya dalile Quran ini kaya apa kala Allah Ta'ala ngendika sapa Allah Ta'ala wailul likulli humazatil lumazah wailun ciloko mencit jare wong biyen maknane ciloko mencit ciloko mencit mbahne ciloko ciloko kelas kakap ciloko kelas kakap ciloko mencit likulli humazatin kedue sekabeh wong kang adu adu wis maknane humazah wal humazah wan namamu wal humazah utai maknane humazah wa iku daya humazah iku annamamu adu adu asane podo lho humazah lumazah jadi tanem mek bahasa karo adu adu ciloko mencit kanggo wong sing senengane adu adu kok cara saiki itu masih cangkeme nyepatek cangkem iku are humazah ya apa adu adu nganggo cangkeme rewet rewet apa sak pitulute kabeh iku pokok dosa-dosa ini cangkem gak karena diharani alumazah kalau saya apa misalnya ya cerewet ya wedok lanang apa walba itu tadi kang dorong alam namimah yang ngatasi adu-adu apa tak sebabnya saman kok malah seneng adu-adu sing dorong sampai niku sopo waduh-waduh gede-gede ini dosa sampai Gusti Allah ciloko mencit wong sing senengane adu-adu cangkem elek pisan tadi wong sing senengane adu-adu itu jare Gusti Allah ciloko ciloko gak mungkin ini gak jeru siksane Gusti Allah sampai ngendiko ciloko lah sebabnya apa tak kok senengane adu-adu sebabnya ima iro datusuk ono kalane ngarepaken eling kanca
ana kalane ngarepaken elek ing kanca adu-adu supaya kancane cek dikampleng petinggi adu didumek petinggi adu-adu supaya kancane cek dipisai wong adu-adu kancane adu-adu iku ngersakno kancane sing didu supaya dadi siloko dadi ala ira tatusu lil muhka andu marang wong kang den critakno lil muhka andu marang wong kang den critakno sapa ya sing didu muhka andu wong sing didu supaya cek cilaka samedu gak karo-karo lha iki kersikune berane sama urusan pemerintahan saiki wis mulai saling dolek salah saingane antar DPR antar polisi ini ayo kuna antar pegawai negeri ini bubrah kabeh bahkan antar kiai ini buyar nes kiai saling adu-adu au idharul khubbi uto nyudono seneng nyudono senengi nyudono senengi lil muhkalah gak podo cah muka andu ya muka lah balennya mana ya idharu kupilil muka lah mare wong kang den ceritani muka andu wong kang nyeritakno ya lil muka andu kedua wong kang nyeritakno dirubah muka lah wong kang den ceritani tadi wong sing nyeritakno muka andu ngarepno elek nyudo-nyudono senenge maring wong kang den critani. Nek mau ngarep elek wong sing didu. Supaya wong sing diceritani ngerti nek wong sing didu mau elek delok. Wak man iku mbeling nyolongan ngene ngono lho. Ditarep Pak Lurah. Pak Lurah arene muh kalah, wak man arene muh kaandu. Bidune saiki lho cah, muh kaandu mek muh kalahu. Mirip muhkala wong kang den critane muhkaanu wong kang den critakno lho ngene kadang aku dhe nglamune setuwa slip gak krasa nah bedane saitik muhkaandu muhkalahu lho kok bedane bainas sama wasumur jagat wetan jagat kulon awit tafarrud bil hadis utawa at-tafarrud bil hadis makna murad dhewe sik padha ya ngobrol bil hadis kelawan omongan tafar mana bunga-bunga ngobrol bil hadis kelawan omongan ngobrol omongan gak kroso adu-adu kancane paling penak tafaruh ya itu bukan tafaruh ya tafaruh jik nganggul jim ya itu hilang ya tafaruh jik hae dibuat ini tafaruh maka seneng-seneng gak penak wal haud fil futut maknane padha iku lan ngoceh ngene haud wal haud lan ngoceh fil fudul ing dalam leluwiane omongan makna ngoceh wae cek penak cara Jawa asli yo ya saya kiye-kiye maknane manjing gune tambah angel ya iku lho gak krasa adu-adu kancane ngoceh nang pinggir dalan wal batilan ngomong salah ngomong sing salah gak ngalor gak ngidul mari omongan pinggir dalan ngedu kancane kene ngedu kancane kono wedok-wedok diteni lagi iki dosa gede sing iso ndadekna sampean gak iso mlebu swarga sampe kaya pengendika akeh-akeh penduduk neraka iku wong wedok-wedok mergo wong wedok senengane apa ya ngene iki senenge adu-adu kancane seneng ngerasani kancane ayo seneng mbujuki kancane titeni temenan cangkem wedok iku kudu diteliti temenan ya lanang sedoke okay. Sepake wedok cangkeme habis ganti bab kabeh mau al ghadabu wal khidu wal hasadu iki termasuk dosa-dosa gedhe sing diceritakno dalam Al-Qur'an siji al-ghadabu muring-muring
sampe dicap wong muring-muringan ora iso mlebu swarga latahdub walakal jannah. Ayo sapa sing muring-muringan? Muring-muring teko latihan lho, mlete dumane lho, pinter pencake. Tapi ora muring-muringan wedok iki. Wal khidru lan unek-unek. Unek-unek cara Jawa lho. Wal hasadu lan mangkel. Hasad mangkel. Mangkle ati gara-gara roh koncone lho ngelakno. Mangkle ati sampean sing mangkel ku rohani lho. Unek-unek iku lha yo salah saya dipikir dia gak ono titik-titik unek-unek. Bahasa Jawa asli iki muring-muring unek-unek lan mangkel kabeh ku kelakuane rohani. Iki termasuk dosa-dosa gedhe sing dicap angel mlebune swarga. Lah rata-rata kalau sampai nak mangkel, mangkel ati lho, bukan cangkem. Perasaane mangkel mbek kancane, muga kancane payu rabi ono ae. Iklam ngerti yo sira annal udoba sak temene muring-muring. Muring-muring ku bukan cangkem tapi perasaane ati, perasaane rohani ku narun kaya geni. Mustaqin natun kang manggon. Mustaqin natun kang manggon fil qalbi dalam ati. Loh, tapi sumber iki nok jantung sampean yo, nok nafsu qalbi nok kene bi makna nafsu. Qalbi kadang bi makna akal. Qalbi kadang bi makna menungso sing nok jero ne ati, tapi qalbi nok kene iki makna nafsu. Nafsu manggone nok jantung sampean. Mentil sak kacang ijo munyer kaya jinamu. Nafsu digerakno setan. Lah muring-muring gerake nafsu sing ana jantung sampean. Lah ana kene, nek manone asli muring-muring iku lho, pemancar sing manggon nang jero ning jantung. Kalbi bi makna jantung. Jantung nek kono getaran-getaran sing iso macem-macem. Nah iku muring-muring. Istikanata jamri kaya manggone wowo, ngerti wowo ya geni sing sek murup apa mari sek apa nih lho bekasi kaya wowo pengpanas sih, wowo itu geni. Tahta romat ono ngisore tahta romat ono saya awu sama nek mari opong-opong no ngisore awu saya ono geni nih. Nah geni itu saya panas manggone nek jerone awu kasih saman obong-obong. Muring-muring iku kaya pemancar sing manggon nek jerone jantung sampean. Disitulah panggonane muring-muring digerakno setan. Tapi nek akal digerakno malaikat, tapi menungso digerakno Allah. Tapi jero iku resikune apa artine angel. Lah iki iso dilatih lho. Muring-muring dibetah-betah no wong sing gelem betah-betah no muring-muring ganjarane gedhe dikuat-kuat no nek kudu muring-muring. Sapa sing betah-betah? Akal. Akal kudu turun tangan. Nafsu-nafsu aja muring-muring mundak mlebu neraka. Akal iso ngelingno akale pinter. Akal iso pinter nek gelem ngaji kaya sampean ngene iki. Akal medun ring bumi dalam keadaan kosong kanjeng Nabi ngendika ana yuradu alal fitrah. Akal iso pinter nek gelem ngaji, masih ana Pak Kiai jenderal pisan, bupati pisan nek gak gelem ngaji ya bodho kaya kebu lewa-lewo. Lho nek akal pinter, akal tugasnya ngandani nafsu. Kelakuan nafsu sing paling berbahaya muring-muringan. Ditani kabeh. Tas takhrijua al-kibru ngetokaken ing narun ing geni mau al-kibru apa? Sombong. Al-kibru apa sombong? Sehingga muring-muring kok apa itu perasaan sombong.
Lah perasaan sombong iku apa? Akal sombong, aku paling pinter, aku paling ayu, aku paling ganteng. Dilan saiki muring-muring nafsune turun tangan. Nikulah tahta al-kibru minad dafin. Sangka perasaan kang den pendem. Minad dafin sangka perasaan kang den pendem. Perasaan apa cah sing dipendem nok njero ning ati iso nimbulo sombong. Sombong iso nimbulo muring-muring. Muring-muring sombong iku perasaane ati sing dipendem njero ning ati, tapi kudu eling mau lho. Nek sombong nang ngene akal, tapi nek kapan muring-muring nang ngene nafsu. Nafsu manggone nang jantung, akal manggone nang utek. Besok nalikane mati, jantung diobong ana alam kubur. Wis sik obong kabeh, tapi menungso lan akal bakal sampe sowan Gusti Allah. Menungso lan akal gak iso sowan Gusti Allah, jane sik nggo kotoran, kotoran, kotoran paling abot sombong. Tapi ku Gusti Allah gawe neraka kanggo apa? Kanggo ngobong sifat sombong sampean nek sampean durung ilang sampe besok apiring swarga diobongno neraka supaya sifat sombonge ilang, sifat mangkele ilang, sifat drengkine ilang. Ku sifat-sifate menungso sing ngantil senajan sumbre teko meneh nafsu mau. Aku cerita dieling-eling lho, iki jeru banget lho cah. Sampeyan gak iso molak-malik kaya sing tak critakno, gak iso dadi wong pinter. Atau tita nih aku sampe ngomong lho, akal nonggone utek, menungso nang jerone ati, muring-muring nonggone jantung. Lho ngono dadine. Nah, iki kabeh iki gak kroso sampeyan. Ruya dan cerita anu antara julan saat temen cah lanang ono wong lanang kolaiku ngendiko soporo jul ono wong lanang ngendiko ya Rasulullah wahai utusan Allah kanjeng nabi ono po murni bi amalin wa aklil murni murni perintah samani ingkulo kanjeng nabi kula saman perintah no saman kongkon bi amalin kalau ngelakoni si jining kelakuan bi amalin kalau ngelakoni si jining kelakuan kula saman perintah no ngelakoni si jining kelakuan tayo akril ampun katah-katah kanjeng nabi mugi nyitik no ya kene pun katah-katah kanjeng nabi atau mugi nyitik no kaya kene kulasan perintah no sijin kelakuan sing dadosaken kula selamat kanjeng nabi tipun kata-kata kanjeng nabi kelakuan nopo kanjeng nabi sing dadosaken kula selamat kanjeng nabi ini ditakoni sohabat siji jawabane sohabat abang jawabane abang sohabat ijo jawabane ijo bagaimana jawabane kanjeng nabi iki sing takon wong muring-muringan iki Ola Rasulullah la taghdab aja muring-muringan sapa sira nek kono pengen selamat aja muring-muringan yo lho kanjeng Nabi kaya apa bukan kok sembahyang kaya gak aja muring-muringan nek kepengin selamat muga iki wong muring-muringan cuma ada mau kari-kari mbaleni sapa rajul alaihi marang Rasulullah kurang marem jawaban ngono mau takon makanya nabi kulesan perintah no ngelakoni si jeneng kelakuan tapi pun kata-kata kelakuan nopo kanya nabi sinyelamet no kulo podo makola Rasulullah latah untuk aja muring-muringan sopo sirwis aja dek muring-muringan yo nek pengen selamat no si jeneng hati saya pengen telu woi takon ring kanya nabi kanya nabi kulo samen ulangi kelakuan nopo si sakit nyelametaken kulo pun kata-kata kanya nabi iyo ojo muring-muringan nah iki wong sing ngoparan iku laporin iki kalau ngaji senoi
jare ndek mumet iki. Ono. Oh, ngene iki lho, cilik ini samane gedhe pian sakmene sampean niku. Di teruse dawuh Kanjeng Nabi mau. Wa'an Ibni Mas'ud ya. Lan diceritakno sanga Abdullah bin Mas'ud. Kala Nabi ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika. Ma as-sur'ah fikum kulna alladhi la yasra hurrijal qala laisa kadzalik walakin alladhi yamliku nafsahu indal ghadab ma ing apa tak uduna milang-milang sapa sira kabeh as-sur'ah fikum sur'ah iku maknane macam-macam ya. Masa manis mampu juga mungkin fikum diantara sampean kabeh apa sing diarani sur'ah ya maknani karibe sur'ah ya kulna ngucap sapa kita tanya Nabi takon ayo apa sing diarani sur'ah jawab sahabat alladhi la yasra'u rijal alladhi iku kelakuan la yasra'u rijal ndelok artine kok sik angel cara jek sing pas ya muni semaput gak pantes apa ayo bahasa saiki sing pas ngono kelakuan sing iso iku angel kesadaran menyadarakan alladhi la yasra'u hurrijal ini mana sih semaput itu kok semaput itu gak enak sadar alladhi alladhi yang meliku nausa indal kudub sadar biyo mata uduna asra'u fikum ing kesadaran fikum ing dalam jiro kabeh ayo sing diare wong sadar iku kaya apa paling penak sadar aku nih mana kitab ngarep kiai iku kadang tak mengeluh kulna kita kape ditakoni kaya sing diare sadar iku apa kulna ngucap kita alladhi la yasra'u rijal kelakuan la yasra'u rijal la yasra'u kang ora nyadaraken nduk ing alladhi arijal so pira-pira manang. Ini kula pun sing diarani rata-rata wong lanang mboten mampu dadi wong sing sadar. Iku paling penak prasa makna rijal. Makna liya kenek. Tapi wong salah bae ya. Kala sapa rasul laisa ora ana. Apa as-sur'ah? Yuka zalika kaya mengkono la yasra'u rijal. Gak sampai ndadek nang ora gak sadar. Kudu le imane artine sak aku angel cara basa jawane. Dudu iku salah. Lah sing diare sur'ah niku napa Kanjeng Nabi? Walakin tapi kang diare sur'ah yaiku alladhi menungso. Ayo apa nggo? Sing diare sur'ah yaiku menungso yang mriku kang bisa mekek sapa alladhi bisa mekek nafsu ing nafsune alladhi indal ghadab nalikane muring-muring apa cah wong nalikane muring-muring iso mekek iku jerane sur'ah apa cara jawane doleki sane nalikane sampean muring-muring lho sampean iso mekek iku diarani sur'ah apa cara jawane ayo betah-betah no gak ono cacara jawane cah wis dikarang dhewe ya iku arane sur'ah wong sing kuat ngempet muring-muringe nalikane keadaan muring-muring sek kuat ngempet sampean kudu duwe sur'ah lho duwe rem cara saiki
Kang rem aja nganti nek muring-muring sampai ugal-ugalan gak karukan direm cahya nek muring-muring. Rem sing iso ngering nggak iso ngendek muring diarani sor apa cara jawane. Ya, gak tepak kabeh nek dipikir iku ya iku sor ah. Duwe sarana sing iso ngempet muring-muring nalikane sawang kutu ngamuk iku arene wong duweni sor ah. Toto kono paling apik yaiku sor ah. Iso ngempet muring-muringe. Wa qala dika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aidon halimane ma hudoba ahadun illa ala jahanam ma hudoba ora muring-muring sapa ahadun suci illa usfiya ala jahanam kejaba den panggang sapa ahadun ala jana mengatasin rokok jana makna murad uswi ayo nek uang muring-muringan gak iso melebu swarga lah cek melebu diobong disik no rokok begitulah gampang ada kasarane hati-hati nek sama muring-muringan sampan gak iso melebu swarga nek apa melebu swarga diobong disik no rokok lo ceritane kok abot banget donani padahal roto-roto bocah lanang-lanang muring-muringan. Nah supaya sampean cek ngerti apa to sejatine muring-muringan iku apa supaya kita cek ngerti lah ceritane dawa wa hakikatul wudhu' sejatine muring-muring lah apa besok maneh cek ngerti oh dadi muring-muring iku ngono dadakan termasuk gede-gedene dosa rata-rata kangge cah wedok-wedok sing seneng muring-muringan wis. Cukup sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.